Sugeng pemanggihan malih dumateng Mbah Narso badhe medhar cerita Dewa Ruci ing rika lenggahan menika lumantar channel Sugeng Lawu. Monggo Mbah Narso mang babaraken cerita Dewa Ruci. Nuju satunggaling dinten Raden Harya Bimasena utawi Raden Harya Werkudara sowan dhateng Sukalima, sowan dhateng Pandhita Durna matur badhe pados ilmu kasampurnan ingkang dipun wastani inggih menika Kayugung Susing Angin. Ing salajengipun sasampunipun dipun tampi dening Begawan Durna dipun paringi wejangan bilih wontenipun Kayugung Susing Angin menika supados madosi dhateng redi Gunung Resamuka. Ing sasampunipun dipun paringi wejangan supados sowan munggah dhateng Gunung Resamuka, ing salajengipun Raden Bimasena utawi Raden Harya Werkudara minggah dhateng Gunung Resamuka. Ingkang dipun wastani Gunung Resamuka menika sanes gunung saestu inggih menika ingkang namung wujud perlambang menika reksa menika njagi muka nika rai dados reksa muka ingkang dipun kajengaken saged njagi rainipun piyambak saged njagi budi pekertipun piyambak. Wonten sanginggiling Gunung Resamuka Raden Haryasena madosi Kayugung Susing Angin boten kepanggih sedaya wit-witan kekayon puntuk-puntuk grumbel dipun ubrem boten kepanggih ingkang manggihipun inggih menika raseksa kalih ingkang dipun wastani Wah Muka lan Hari Muka. Ingkang dipun kajengaken Wah Muka Hari Muka menika inggih menika sedherek sekawan ingkang dipunsmani Kakang Kawah Adharane Getih Puser. Wah Muka menika tegesipun Kakang Kawah, Hari Muka menika Adharane. Ing sasampunipun wonten ing sanginggiling redi Resamuka dipun paringi wewarah dening Wah Muka lan Hari Muka dipun cariyosaken bilih ing mriki boten wonten Kayugung Susing Angin. Ingkang wonten Kayugung Susing Angin pernahipun wonten ing seganten ingkang dipawastani seganten Segara Jalanidi nggih, Mbak. Seganten inggih menika ingkang dipunwastani Dewa Ruci. Nggih. Ing salajengipun sasampunipun dipun paringi wejangan supados mandhap dhateng Segara Minangkalbu. Nggih, Segara Minangkalbu. Ingkang menika lajeng Raden Harya Bima wangsul malih dhateng Sukalima. Nyuwun pitedah utawi nyuwun pituduh dhateng Begawan Durna pundi papanipun ingkang dipunwastani Segara Minangkalbu. Dene Begawan Durna Raden Haryasena dipun saranaken supados nglampahi dhateng Segara Minangkalbu. Ingkang dipun wastani Segara Minangkalbu mboten seganten ingkang limrah ingkang winginipun seganten nanging menika awujud prambang. Minangkalbu tegesipun minamna manggil kalbu nika batin. Dados seganten ingkang dipun prlambangaken seganten Minangkalbu menika tegesipun papan panggenan ing salebetipun batosipun piyambak. Ing mriku sasampunipun dipun paringi wewarah dening Begawan Durna lajeng mlampah dhateng seganten Minangkalbu. Wonten ing seganten mriku kathah Buddha rencana ingkang dipunswastani sawer ingkang agengipun sabongketing
peta. Nggih. Ingkang lajeng ing sasampunipun menika sawer menika lajeng anggoda dadi gubel raganipun Raden Arya Bimasena kantos meh dumugine pralaya. Nanging Raden Arya Bimasena tasih gadah emut yen to dhewekipun dibugu-gubel sawer ingkang agungipun sabawating weta. Ing mriku lajeng Arya Bima ngginakaken kuku Pancas Naka inggih Panca Saka inggih Panca Naka kangge merjaya ing sawer ingkang agungipun sabangkating weta. nggih. Sasampunipun dipun srek cangkemipun sawara lajeng pecah muksa tanpa lari. Sasampunipun pejahipun sawer menika kepanggih kaliyan ingkang dipuswatani bocah bajang lare alit ingkang agungipun namung kados dene Samidya Tiyang Ceba. Oh nggih. Lah bocah bajang menika ingkang dipuswatani inggih menika Dewa Ruci. Lah Dewa Ruci menika wujudanipun kados dene badanipun manungsa. Dados Dewa Ruci menika wujudipun kados dene Raden Arya Bimasena. Inggih menika ingkang dipuswatani sedherek ingkang mapan saslebeting kalbu. Ing mriku lajeng Raden Arya Bimasena, Raden Arya Werkudara dipun werjangi dhateng kawruh kasampurnan bilih sejatosipun kawruh kasampurnan menika boten wonten pundi-pundi. Inggih menika wonten papan dunungipun wonten gesangipun piyambak ingkang manggen wonten salebeting pamanggih wonten salebeting nalar salebeting raos. Ing mriku sasampunika pinanggih kaliyan sasampun pinanggih kaliyan Dewa Ruci lajeng dipun paring wejangan yen to sesatosipun saben setiap manungsa menika sampun asipat manunggaling kawula Gusti. Gusti menika papanipun wonten telenging batos ingkang dipun wastani kawula menika manggenipun wonten badan wadak utawi wonten raga. Ing mriku lajeng dipun paring wejangan dening Dewa Ruci yen to gesang kita menika menawi sampun saged manunggalaken raos ing antawisipun gesang kita pribadi kaliyan raga pribadi ingkang dipun wastani loro ning atunggal menika ingkang dipun wastani ingkang tiyang sampurna kawruhipun. Dene tiyang ingkang sampurna kawruhipun menika saged jagi budi pekertipun piyambak boten badhe kapiluyu dhateng pandamel ingkang boten dados remening manah. Pandamel ingkang boten dados remening manah menika saged angganggu dhateng ketertiban pamanahipun piyambak. Awit panggodha pangrecana menika wontenipun raos ingkang boten ngremenaken wontenipun raos kirang, raos meri, raos bingung, raos muring, raos kedah mempang piyambak, rados iri, raos iri menika saged angganggu dhateng katentreman. Raos-raos ingkang boten damel ketentremen batos menika saged dipun sampurnaken dening ajaran sementara sarasa ingkang tunggalipun sasampunipun saged waliya jati nir ing sambikala menika ingkang dipun wastani penggalih kita saged netral. Awit penggalih ingkang netral menika ingkang tiyang ingkang sampun saged manunggalaken raos antawisipun gesangipun manungsa lan gesangipun ingkang dipun wastani gesang ingkang sejati.
Dene getah gesang ingkang sedati menika dunungipun wonten salebetipun manahipun piyambak ingkang dipun wastani manunggaling kawula Gusti. Dene sasampunipun kita saged manunggaling kawula Gusti, kita saged ngraosaken anugerah bagya mulya ing ngantos wiwit ing alam donya ngantos dumugi ing alam gerahan. Mekaten ingkang dados wedaranipun Dewa Ruci sasampunipun pikantuk wejangan ingkang sampurna kawruka sampurnan kawruka kajaten menika lajeng Raden Harya Werkudara utawi Raden Harya Sina menika wangsul malih dhateng negari Ngamarta. Lajeng dhateng negari Ngamarta sowan empal kaliyan padha kadang sentana inggih menika ingkang dipun wastani inggih menika Prabu Yudhistira, lajeng ingkang rayi Raden Arjuna, lajeng ingkang rayi Raden Nangkula, lan rayi malih Raden Sadewa. Sasampunipun sami kempal wonten ing negari Ngamarta, menika wonten utusan saking Kurawa bilih kawruh-kawruh kala wau kanggep pamanggihipun saking para Kurawa mboten sami anayogyani. Ing salajengipun para Kurawa dados pasulayan ing antawisipun para Kurawa kaliyan para Pandhawa. Nanging awit saking daya kapribadenipun awit saking daya kangginan ing kaleresan para Kurawa saged kawon dipun kawonaken dening para Pandhawa. Ing sasampunipun para Kurawa wangsul dhateng papanipun Kyambak dhateng negari Ngastina. Ing sasampunipun menika lajeng Raden Harya Sina, Harya Werkudara utawi kadang kadang Pandhawa. Gangsal Nggih. menika Pandhawa gangsal menika lajeng ngawontenaken suka-suka parisuka bilih sampun katarima anggenipun guru dhateng Dewa Ruci bilih sejatosipun inggih menika ingkang dipun wastani kawruh ingkang sejati. Ing mekaten ingkang saged kula aturaken mugi wonten tumpangsulipun anggen kula ngaturaken ingkang sami agung panaksamanipun semanten rumiyin ing wekdal sanipun saged dipun lajengaken. Mbah Narso, kagem lari-lari nem atau bocah generasi muda, inti dari ajaran Dewa Ruci jenengan ingkang babarke tadi kan ngrembug tentang susui angin, ketemu Rukmana Rukmuka, Kalantaka Kalanjawa rong buta kuwi filosofine piye, Mbah? Susui angin. Susui angin kuwi filosofine apa ling wujud Rukmuka Rukmana mau? Menawi ingkang dipun lambangaken susui angin menika inggih menika papanipun wonten napasipun Kyambak. Awet inggih napas kita piyambak menika ingkang saged ngendhek lampahing angin kanthi cara ajaran sementara sairasa. Dados menawi panjenengan nangletaken bab wontenipun susui angin menika saged dipun babaraken dening ajaran saking Sat Kidungan wejanganipun Sunan Kalijaga. Ingkang tujuanipun nggih menika paring pangertosan bilih susui angin menika mapanipun wonten telenging napasipun piyambak. Sematen rumiyin bilih wonten tasih wonten pitakinan kula entosi sawetawis. Terus lajeng kedua setelah keng susui angin kan Begawan Durna, Resi Durna nganjuraken mlebu ning Jalanidi atau Samudra Minangkalbu. Lah, Samudra Minangkalbu atau segara itu pralampitane apa, Mbah? Pralampita dari apa? Minangkalbu mau. Kuwi nek ditarik ning jagat cilik menungso jenengan wedharke segara Minangkalbu mau.
anu kirang cetha Pak Sidorung. Nggih, Segara Minangkalbu terus Werkudara mlebu ning Minangkalbu ketemu Dewa Ruci atau guru sejati mau intine Minangkalbu piye, Mbah? Oh, ngaten. Nggih. Menawi badhe tangles intinipun Minangkalbu menika sejatosipun boten kok segara ingkang dipun Samudra India utawi Samudra Laut Teduh utawi Samudra Pulo Jawa mboten ngaten ingkang dipun segara Minangkalbu menika intinipun bilih batos kula piyambak menika ingkang dipun plambangaken seganten. Awit batos kula batos manungsa menika jembar kados dening seganten. Kalbu menika batos, seganten menika jembaring angen-angen kita kados dene jembaring seganten. Ngaten ingkang saged kula aturaken. Dari pemahaman jenengan nek segara itu pralampintane dari badan wadah yang hubungannya kali batos setiap menungso. Terus solusine menungso iki gen ora kena ombyaing jaman ning kala bendu atau zaman kali ugal ning rusak-rusak itu ning nggunakake rasa atau nganggo batin terus kudu carane piye, Mbah? Atau menurut pemanggih Mbah Narso piye nggo generasi nom ning supaya iso mengendalikan solusine iso mengendalikan nafsu iso nggunakake nganggo batis mau nganggo batin mau, Mbah. Solusinipun kangge memadamkan hawa nafsu ingkang dipunwastani pangkuat luruting batos menika ingkang dipunwastani Sastra Jendra Yuningrat. Sastra menika piwulang, Jendra menika saking ismipun Harja Indra, Yu menika diyu utawi raksasa. Rat menika manggen wonten dados batosipun piyambak. Dados ingkang dikumpulkajengaken Sastra Jendra Yuningrat menika menawi dipun babaraken menika piwulang kangge harjane Indradiyu ingkang manggen wonten salebetipun batosipun piyambak. Dene piwulang ingkang manggen wonten batosipun piyambak menika ingkang dipun wastani Sapta Margatama. Sapta pitu marga dalan pitu ling utama. Lha iki apa? Dalan pitu ling utama piye, Mbah? Sapta marga utama mau. Kangge ngruwat-ruweting batos menika kanthi ginakaken ajaran Sapta Margatama. Sapta niku pitu, marga niku dalan, tama utama saking utama. Dalan utama pitung perkawis. Ingkang sepindah kita supados saged tetulunga dhateng wong liya ingkang tuwuh saking raosipun piyambak ingkang tanpa pamrih. Nggih. Ingkang nomor kalih kita saged ngrungkepi bebener menawi ngendika ngetan gedang ngetan saestu, menawi ngendika ngidul nggih gedang ngidul saestu. Nggih. Ingkang nomor 3 kita saged ngedoi larangan utawi ngadahi pepacuh. Inggih menika setunggal mboten goroh, kaping kalih mboten nyolong, kaping 3 mboten sombong, kaping sekawan mboten pradul, kaping gasal mboten main, kaping 6 mboten bandrek utawi selingkuh, kaping 7 mboten damel sakiting ati lilian, kaping 8 mboten mejahi. Ingkang salajengipun ingkang turutan ingkang salajengipun ingkang dipustani semangat utawi daya juang. Saben manusia kedah nggadahi semangat daya juang kangge njaga pados pangupa jiwa supados kacekapan menapa ingkang dados kabutaning gesang kita sak keluarga. Ingkang salajengipun salajengipun wontenipun lampah nggih menika waspada. Menika kita kedah waspada dhateng wontenipun swasana. Upamanipun contonipun Wadapada iki kathah mendung iki bakal udan kuwi kudu sedia payung. Waspada menawi badhe budidaya pados pedamelan
punapa kemawon utawi badhe nindakaken punapa kemawon kedah dipun tliti kanthi permati supados ingkang badhe dipun tindakaken wau boten badhe ngapitunani. Ing salajengipun ingkang dipun wastani waspada utawi dipun wicaksana. Kawasli ingkang dipun wicaksana menika kita ingkang dununge kawicaksanan menika saged beda-bedakaken ing antawisipun ala lan saene kahanan cacat utawi sehat lan saged sak boten beda-bedakaken ing antasipun andhap lan inggiling derajat lan pangkat menika sedaya kanggep sami bilih sedaya kala sampun tinadir saking kersaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Ing salajengipun wontenipun wicaksana malih menika kita saged jumbahaken budi pakarti perilaku kalian wonten pundi papan anggenipun manggen. Ing mriku kita sasampun ing mriku kita badhe wilujeng awit saged dadi budi pakarti kalian papan panggenipun anggenipun manggen. Lajeng ingkang nomor 7 ingkang dipunpatani ajaran sementara sadasa menika ngatur mlebet medalipun napas kaatur kaula dipun lampahi dipun tarik mlebet lan medal narik mlebet medaling napas dipun tarik tuwa salwangsul supados napas wau dipun diwangsuli ngantos wong sawangles saengga kados dene saged lali kados sumiyuting bandulan. Menawi pangaturing mlebet medal napas mau saged lali kados seket supi kados sumiyuting bandulan menika ateges pangruwat luting batas sampun sampurna. Tegese batas kita sampun boten nggadhahi raos wonten malih kita saged ing mriku kita saged wangsul dados netral dados antentrem boten wonten raos ingkang dados ribeting manah. Dene etangan mlebet medale napas ingkang kaetang ngantos dumugi supe kados dene sumiti bandulan menika ingkang saged anglajengaken menika saged dumugi ing alam bawah sadar. Menawi kita sampun saged ngatur mlebet medaling napas kaetung ngantos di alam bawah sadar ing mriku kita saged pikantuk dawuh-dawuh wangsit saking Gusti Kang Maha Kuwasa ingkang dipun wastani inggih menika ingkang kala wau kula sebutaken ing antaranipun Dewa Ruci menika paring wejangan sarkani swara gaib ingkang dipun wejangan dhateng Raden Hayya Bimasena. Mekaten ingkang dipun wastani pangruwat ing batin. Mekaten yen saged kula katuraken ing salajengipun sumangga. Matur suwun sanget Mbah Narso menika wejangan tentang Dewa Ruci terus kepindah wali kula nyuwun pirsa mbok bilih Mbah Narso saged mbabaraken tentang telu-teluning tunggil ling ana jagat cilik menungso ling dadi penuntun atau tuladhane menungso kabeh. Ling bagian dhuwur jenenge Guru Loka, bagian tengah Indra Loka, ling bagian sikil Jana Loka. Ngerti werdine telu-teluning tunggil panu. Guru Loka, Indra Loka, Jana Loka, Mbah. Triloka. Iya, Triloka. Triloka wonten kalih perkawis. Ingkang setunggal menika Indra Loka, Guru Loka, Jana Loka. Jana Loka. Nggih. Indra Loka menika mapanipun wonten teleng batos kita kiambak. Nggih. Ingkang dipawastani Guru Loka menika teleng batos menika
telenge batos kita menika pinangka guru. Awit mriku batos menika saged dipun pitakeni sawanci-wanci nanging kedah ingkang sampurna kawruhipun. Oh, nggih, Mbah. Ingkang dipun wastani mila guru loka saged dipun wastani guru sejati inggih menika ingkang mapan wonten teleng batos kita kiambah. Ingkang diwastani jana loka inggih menika gesang kita pribadi awujud badan wadak menika ingkang dados wadahing gesang kita menika ingkang dipurane jana loka. Nah, telu-telu ning Atinggel, Guru Loka, Jana Loka, Indra Loka linggo menuntun kuwi Indra Lokane apa Guru Lokane, Mbah? Nggo nuntun supaya ingkang saged nuntun inggih menika Guru Loka. Guru Loka. Guru Loka Guru Loka menika saged nuntun awit guru menika ingkang dipunwastani tri tunggal menika saged dipunwastani bilih Indra Loka menika nggadahi sifat tigang perkawis nggih menika pinangka Gusti nggih, sifat pinangka guru lan sifat pinangka wong tuwa. Gusti tegesipun teleng batos menika pinangka dados sembar. nggih. Ingkang guru ingkang dipunwastani guru menika Gusti teleng batos menika ingkang saged mulang-muluk nuntun dhateng raga sejati ingkang supatan lumampah dumateng tumuju ing dalan ingkang leres. Oh. Ingkang dipunwastani wong tuwa Nggih. nggih menika salebete batos gesang kita salebete batos menika tansah ngayomi nglindhungi dhateng batan wadak ingkang tumuju ing dhateng karakarayan katentreman lan kamulyan. Ngaten riyin ingkang kula saged aturaken lajeng kala wau kula matur yen Triloka menika wonten kalih perkawis. Triloka ingkang badhe kula aturaken menika Triloka Jagat Ageng. nggih, jagat gedhe pripun, Mbah? Jagat Ageng menika sejatosipun mboten namung Triloka nanging dados sekawan kahanan utawa sekawan loka. Nggih, pripun? Ingkang setunggal menika jagat suwung. Jagat suwung nggih. Jagating alam awang wung, alam suwung, alam suci. Nggih. Ingkang nomor kalih menika alaming agesang. Nggih. Nggih menika gesangi sedaya ingkang sarwa gesang. Nggih menika antawisipun gesanging manungsa, gesanging bangsane kewan, gesanging bangsane wiwitan lan gesanging ing sadayanipun. Ingkang nomor 3 nggih menika ingkang dipunwastani alam semesta. Alam semesta menika minangka sari-sarine sadaya kahanan alam dunya. Dados alam dunya menapa ingkang badhe dumados wonten alam dunya menika kagambar rumiyin wonten alam alus utawi alam semesta menika wau. Ingkang nomor sekawan nggih menika ingkang dimusuhaken alam dunya. Alam dunya menika nggih kahanan ingkang sifat katon menika wontenipun bumi, geni, toya, angin, surya, rembulan, lintang lan isine jagat menika dipunwastani alam dunya. Ngaten rimin. Nggih. Gandeng sampun cekap menika dalem ngaturaken panuwun dumateng Mbah Narso, terus ngaturaken matur sedanten pamirsa para netizen supados wedharan Mbah Narso menika dados migunani kagem generasi-generasi ingkang nembe sinau ajaran-ajaran Jawi. Matur suwun, matur suwun.